Toli kalempetaan teman semene jagat panas ya kamu ki coba. Kining peturun bae bocah kene. Dulure sampeyan ora. Iya. Tilikana. Jare kita mas sampean sing dadi majikane kaget diobati. Pokat mati ning kene dadi plekara sampeanku. Tenang, Mbak. Tanggung jawab. Daringkem tanggung jawab. Konon. Mengkenen. Ya. Sampean belukan kemuninge. Ya. Muka kulane beluk dokter bae enak mah. Dokter. Spesialis langsung teka manguma bisa, pakai wong sugi mah bisa, tapi gak bisa. Dukun baik kah? Dijalukaken. Dijaluk kena. Bokat bocahku kena ngapa ning omah sampeanku. Bokat kesampet, kita nih nyupang apa? Durung-durung acan ya aku marane gawong bokat ora. Semakenen. Ya. Bujang sapa besing lara, dudupe kemuning bokat sampean Bu Ipen pasti tanggung jawab. Maka kulane ala becik beluk dokter baik. Apa tuh obat TP jare sampean priwen bagus ya wis enake mah aja digawa bocah iku bokatake biayae tekan kana mah hari ditokokaken be obat kanka ndas ka bodrek aja beli mandi prukok beli kien karane ka obat plamplu ta apa kan ka utraplu jagoan ko wis meneng sampean nek kokulane jobrak obat ya ngetok kena mobil dingin. Ngajar tuku obat gawa mobil kare lunga be. Kok meneng sampean tonggonana. Kamanukun kemuning. La ilah luwa sira betaan teman. Tangi nok delengen jagat panas midang ning jabak. Tangi yuk. Kulane masih sakit bibinya. Aja digawa ngedeng bae bakate wong lara kudu digawa olahraga. Kulane masih meriang bibi. Ayo ditungtun yuko. Enak ning jaba mawera. La ilaha illallah. Umahe wong sugih kanggo dolanane bocah iku ya. Enek dodok. Sok senoke dodoke Raja Mono kok bibine Raja Menek.
Ale eseno kubet beli si bebujang ning kene kuno. Kula sebenarnya mah betah bibi. Mung kemuning lagi lara, lagi gering bibi. Kun komune senok lagi lara ku sing diangluk ku apa no? Si dianglu endah sepuyang bibi. Lamun iya kemuning sing diangluk ndah sepuyang aja menang bae no. Senok kan duwe majikan ngomong bligah. Oh. Kemuning arep ngomong blenat. Bokatan nyonya dari Mahesewot. Jaringkem ka eman kan kanok bagian wonge gumbrang gambreng gak. Lamun jebli eman ning jaringkem mangsa di toko kenak lambi anyar senokku. Bibi nyanyam. Enaknya maku apa metu bae sing kerjaan. Izin karo nyonya dari mah. Kulane pengen balik. Kulane ora enak. Kayak kepaksa kulaku kerja. Sirake kaya wong tertekan batin mau lagakin kiya. Lamun sirane balik mbok bapanira kaus pada tua kabeh ora bisa mola. Indah-indah sing dadi tumpuane ku kemuning. Lamun ya sirane balik arep sapa sing ngempani, arep sapa sing jajani wong tuanirane ku. Takdir beli bisa dipungkir, kadara beli bisa dipungpan. Ayah denok bunda denok. Tulis waris baca diri tulis kegawan janji. Dungu kang lebih kau bunda lebih kau. Sampun alis ngamase. Sampun lebih seumure. Apa perlu kemuning izin kerja diminta bibi nyanya? Artinya senoke arep istirahat konon. Masa tolikulah kuwong kerja ning nyonya dari mah arep menang bae turu-turuhan bae. Masih mending kula njaluk izin bae tapi ya wis endah bagian sirane misale ora kerja gak ampan anak bibi nyanyem. Nok wong luru kerjaan zaman sekin ku angel kemuning. Misale sira pengen mangkat ning luar. Nyong sira ki SD gak bengene ku beli tutup berapa ora sekolahku. iya bi. Jare kita mau wis menang ning kene bebarengan urip kalawan nyanyem, no? Lamun balik ya kula ku kedr. Lah, Mana wong tua ning omah pada ngarep-ngarepaken kemuning gajian. ya mending lamun wong tuane rane lanang wadon pada waras mah. Delangan mbok kira awake wis kaya kana. Bapak nira lunga ya wis dituntun-tuntun. Sing dadi kula kedr kuno bi. Priwe kini kulaku. Yen balik mengko wong tua arep mangan apa? Ya iya sira keken mah tinggal kari njaluk duit, ngebon kanggo kirim, kanggo belanjane mbok bapak nira ning kanang kampung ora. Oh. Isin ngebon bae kulane bi. Tolekan ka majikan tua ka, kita kasering ora kan areng upahe duit ning sira kaplakap. Oh. Wa angwar ka. Manarep gati sing kaya ngapa jari kita mah. Kan keperhatian kan Bang Warka ning sira ka daripada kita sing bujang lawas mah jarang diperhatiaken ning Bang Warka. Ana hitungane karena bibi nyanyem wis konyong-konyong upahi kan. Ana catetane wis dawa. Ya wis enta temen catatan marep dawa harapan ngamplat-ngamplat.
asem ning atine yang dipikir-pikir balung jagung gawe dugal ning pikiran maning pikiran dadi enak ya priwen kini bibi nyanyem apa kulane balik bae ta meneng bae ning kene aja kita ke mau kita suara-wara apa je karo majikan nom karo nyonya dari mah iya ngomong apa sampeane jika aku sun aja menang kelawan menang sun kan kakakmu ning lagi laras sun kan bisa oleh telung dina bocah kasun ora mangan-mangan kin nyonya dari mah mendik kini bi barang diwarakaken kaya kononku siraku je meneng bae beli ngomong sengait mau barang tempo anu kini mangkat kene mangkat dari mae kene oh jare maarepan ya kuwen tuku obat kanggo sirah kunku ya Allah baik ya bibi nyanyem ya ora tek sangka nyonya dari mah masih perhatian karo kula kula bi kan kak ning kamarane sira kak akeh ocek-ocekan buah-buahan sing kecut-kecut kan kak toli sira kita titeni ke bakat esuk-esuk turu kok ora suwe sira ki turu maning kun ku beli nyercep ta wetenge hari esuk-esuk mangan buah-buahan sing kecut-kecutku kudiku bakal beli mangan sing kecut-kecut kumblenger bibi Pantrawi serana kuning kembange Depene kepati wasa sayang mega kalian ora bisa Kang lebih gaul bener lebih gaul Sayang mega kalian ora bisa kula bibi nyanyem aja blenak ya nok ya apa sih bi nitene kemuning ke lagi jauh tekamene mah senoku gunung kembare aku cilik barangkin megar senoku ya date hari wong masih perawan mah lagi megar-megar kini bi tole beyak ana senoke kadalang ning bibi ke rada ngebeng-beng sira ya setitik nambah arep lemu kini bi hari lagi esuk si senoka mongkok-mongkok muta-muta ning pojok rumah kah oh. Astagfirullahaladzim wetenge moha anak wetenge ndase blenger bibi nyanyem kin ke kejadian kaya konon kusana ku hitungannya kusoli pirang dina kini maksudnya bibi nyanyem ya takon oli pirang dina sana ku kadang-kadang muta kadang-kadang hari esuk maja kadang-kadang durung metu srengenge sana ku wis turu wis oli seminggu bi hitungannya seminggu malahan lebih Sarenteng rasa ning ati Mamaiko mama bela Sarang kang lajoy gede Najaga werantege ati kayane lamun dikerok mailang buapak ini bibi nyanyem masa ilanga masa ilanga cari siapa biasanya bakal masuk angin ku dikerok gak ilang anu tak tau kena obat tolak angin baik tapi pun ku pengalaman bibi bengen ya penyakitnya kemuning ku bengen pernah kayak kononku tapi lamun bibi ngomong senoka aja blenak ya ora besok bae sampean arep ngomong apa tak kerokaken ning kula aja senok kemuning ke lagi duwe kandungan bibi nyanyem aja mengkonon gak biarin ngomong kubokatan krungu
karo wong sangkane yaan bae. Kemuning lagi meteng maksudnya sampeanku. Iya. Sampean mah bisa bae. Blenger kulaku blenger nang. Sakit bibinya nyam. Muntah soten kulaku wetenge enak bae, mual bae kunang masuk angin kuno bi. Kemuning kan wis dewasa, wis gede. Rambut ya wis dawa. Ke penanggalan bulan mau ki seno ki wis datang bulan. Durung Lah, telat kaya nema. ya kuan kuno kaya mau wis lah kamaning. Wis priwene sampean mari apa-apa sok nuduh sing ndung jelas. Tengkok jatining pesaringan nyandang asing kaya ngapa nyandang asing kaya ngapa ketenger mangga sebrungan geciri mangsa manenya ketenger mangga sebrungan Sing aran nyimpen barang kang mampu ki ya kemuning. Tutup panas sing kaya ngapa gah pasti kapan waktune ambon-ambon kemuning ki bakal kecium kelawan tangga batu. Hari kudu ngomong manyanyem kau werukin ke perbuatannya kemuning ki cuman priwen wong karo batur. Apa maning kemuning ya minangka anggaplah ponakane nyanyem yang sedulure nyanyem wong tuane kemuning ka. Wis aja dikawangan nas gimana. Jareng basane nasi sudah menjadi bubur beli bakal jadi segamani. Tolong bibi, aja di kandang nani sapa-sapa. Mungkin bibinya nyumis paham. Ya tapi sirake kudu terang-terangan kin ki karo majikan nom ki. Ora sanggup bibi. Sebab sing arane wong meteng ku kemuning. Nambah bulan nambah gede. Apa maning sira wong bebujang. Lamun lawas ning kene, apa kunku beli bakal ngraupi kotor ning majikan kunku. Wow. Tolong sepisan maning bibinya. Rahasia tenang. Masalah kula. Tolong sing lasaning kemuning bibi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. penyanyi kuningnya Jawa gendong yang dipikir-pikir kaya wirang ning pikiran kaya lengsem ning atine balung jagung gawe dugal ning pikiran gawe dugal ning atine gawe dugal ning pikire panutan. Kemuning sing arane wong bebujang jareka anak yang ora kanggo ora kia ya. Iya bibi. Tapi lamun iya kejadian kayak kenen bokat beli dikanggo kakening majikan sirake kudu bisa mola. Maksudnya bibi? Nyong sirake mola tandur mangsa bisa kulit derep nyong sirake kalah tenaga wis ki mayu pada ngaroke be. Ngaroke. Ngaroke kan kasih kau kawat tip toli nyangrok saban lawang sing pada melongo ka. Ngamen. Ngamen. Wow. Kulane beli bisa kubi. Beli bisa nembang. Belajar kemuning wong kudu belajar. Oh, zaman saking wong ngaroke. Tangga kita umahe gedhok, duwite oleh akeh bae. Maksudnya bibi nyanyem pada-padane kemuning wis ora dikanggo kenan ning nyonya dari mah. Ya. Berarti kulaku wis duwe ilmu kanggo luru rejeki. Iya kok. Zaman sakian kok kemuning ya. Iya. Lamun sira bisa nembang, toli nembangnya enak Iya. Bisa aja kakek padu sedina kuoli 100 rumah be. 100 omah. Ya. Cang ditung. Nah sing saumah ki aja gede-gede padu 2000 cak pirang ewu kunku. Sing 1 omahku. Iya padu 2000 be. Berarti pira kuno? Ya 200.000 kunku. 200.000. Lah kanggo nyewa karaoke 10.000. Iya. Kali 190
wis kewareg kanggo mangan, kanggo belanja nyandang iraku. Berarti dibagi loro karo sampean. Mengko bibinya nyeme sing gendong-gendong anu salone. Ya, oh. Ih sampean ku cerotak kaya bibi ya. Nah, kin mulane sira ki dites ya. Bokatan ya tekang beli kanggo, Pak. Iya. Bebujak ning kene ki. Iya. Wis mengkonon bae ayo pada kita ngamen. Aduh, bener jare sampean. Pada-padane kemuning wis beli di kanggo kenaning nyonya dari mah mengko balik sing kene ki umpamane wis beli di kanggo kena. Iya. Enak emang ngaroke bae ya bi ya. Tapi bisa nembang beli sing enak nembang aku. Ya empu kuniku. Sirama tak rongokaken ku aja maning nembang. Kuniku bikin kula niki. Cang belajaran ning sampean gak kira-kira sing merduka. Belajar aja nih nyanyem. Dadi Belajar yang rian ka. sing sapa? Sebab si rian kono ki sing nyewak-nyewakaken karaoke ka. Oh, ning bocah kewen. Iya, Wis pasti bakal bocah kewen mah. Ya. Oh dimin ya bi. Sok, Kini sok. mau anak Ya. surat kini bi. Oh, durung-durung acan usoli surat ora kunku. Aduh mau nemarep sedih kulaku. Ya. Anak Aja sampean jadi gawean nas. sampai banyu matane mawar petu manjing maning. Wah, sira makin ke nganas gak beli mikirin nasib kan ke. Tadi Paling gak mikir utang ning omah. aduh. Bang Emok ya nyam. Iya. Embut teman. Akad teman kono. Lah. Kok bener sampean. Memang bener ya. Ya. Biya turung apa-apa gakin kewisana sing manjerik ini. Kono. Koyang temen lamun wis Iya. jadi penyanyi karaokean. Tole nembange sirane enak ora? Iya. Wis jekin mah dugawe lesehanku je undangkan bae je nyanyem karo kemuning je. Iya ya. Apa lekoran ta apa kan Pak? Anu Ya. organ seteruk Sok diwacakun ku apa kuno? kanggo sing ditembangi Mimi Kasia. Kanggo Mimi Kasia sing nyanding ning iringan. Sing nyaweri kanggo Mas Yogi minangka bos Korea. Sing duwe lagu musnah. Aduh, Wong endi kuno? kene mah ya empu ya wong kene ne mungkin. Oh, pokat wong sing dermayu sih aku digawa-gawa menek ku. Oh dudu ninganan. Ya wis Yakin ya. mi anu kin ki bos Korea. Ya. Kin mah musnah diganti bae. Ya. Ana sing request lagu sing duwe gandrung kapiluyung nang. Ya, sok kakek jajal. Oh, Gandrung bakatnya kapiluyung. ya rupane cocok, akur karo ya pemusike wis kita ngadegaken bae kuan. Ya wis bakal kejebak nyaman bae. Kanggo Mimi Kasia. Ampura Mimi Kasia ya lagune ya. Kanggo Mimi Kasia. Terus kanggo Mas Yogi minangka bos Korea.